dereng rawuh napa Pak De? Dereng, mengke rawuhe jam pinten? Oh bar asar. Lha nggih pun kula kak ngentosi kalih jenengan men nggih. Nanti dikasih kode ya Om ya. Lagi dicedhaki wis keras Mas ngendikane Mas. Padahal aku sampai tak kayak kesempatan duduk di sebelahnya Om Kumis loh Mbak Teki. Aku isin nih Mas aku. Ya ora apa-apa. Aku kan biasanya dipangku. Oh alah alah alah. Satu Jos. Gimana? Ibu Bohai. Iki wis heboh Mas. Ya, ini mengumpulkan para krunya ataupun gengnya. Rono rene. Ya. Pasukannya dikerahkan. Untuk mengompakkan ini Mbak Teki. Iya, kalau nggak Ibu Bohai gak enek Mas. Lah, kandhani kok ya. Tandangi dhewe. Hari ini kita angkat menjadi tim kreatif dari New Chandra Pesona. Kok yo. Sing kagungan kersa Mas. Ayo. Satu. Loh.
siapa? Mamasnya tadi yang mana tadi? Mama siapa tadi, Bu? Pak Min. Pak Min. Pak Min. Sini. Pak Min. Pak Min. Gendong. Ayo Mas Min. Sini. Ya Allah. Ket mau ngitung gak entek-entek loh. Ayo Pak, diramekke Pak. Bablas kenapa? Jogja istimewa. Oh, mandek dulu kalau begitu. Pak Min, bagaimana ini ceritanya? Pak Min, sini loh, diramekke to. Pak Min, ya Allah, piye lu padahal wis WA telung dino telung bengi lho. Ya wis di list Lah kapan iya. tahu lho.
Pak Min karo Mas Min. Niku Mas Min pun lemah, Pak. Lah dipeksa-peksa kaya ngopo nek wis lemah ya susah kok, Put. Pak Min, Pak ampun lenggah riyen lho, Pak. Aku ndak menangis ngono. Sedih aku, Put. Loh, Pak Min kok sampun? Pak Min. Pak. Napas riyen, Mbak. Lah kula bantu pernapasan napa pripun? Lah kok lah ngendikane Mas napas sik ngono lah tak bantu apa piye ngono gen cepet. Aja semalam wong bagus tresnaku iki ramaya layu ora suwe aku bali iso ketemu ngerindu atiku. Ati susah Ayo hae sik, Mas. Sing roto. Arisan. Arisan. Loro wae ngene. Telu no, Neh, no. sijine kok nangis. Lah iya. Put kowe ora put. Put Mas boleh. minggir ngono Puput wis lemah yo an. Ayo. Mas Darmati yes. Aja semelang wong bagus tresnaku iki ra bakal layu ora suwe aku bali iso sumending
bojoku kon melu ki lho. Gak usah Mas. Lah nggih lho. Marai Akhire pendak ora teko kok ya marai ora ngekei. totalitas. Lah nek ngeten niki kan saged totalitas gitu Iya ngene Mas. iki. Lah nggih no. Sisan kopi tak simpen ke genaman. Ngene iki latihan no. Jadi simpenan ku ya penting kudune. Betul. Jancane Kowe ning